Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu ing pakurmatan panjenengan sesepuh pinsepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah ledu ing tutur ingkang satuhu kinabekten. Para pangarsa pangemban pangbating praja satriyaning negari ingkang dados pandam pandhoming kawula dasih ingkang pantes sinudarsana saha ingkang kula hormati para bapak, para ibu, tamu sedayanipun ingkang pantes nampi ing pakurmatan kelangkung panjenengan keluarga ageng Bapak Parjiyanto dalasan para panglarap pinanganten sarimbit ingkang pun sepuhi panjenenganipun Bapak Suwarto ingkang winengku ing Sukabasuki. Pinangka purwaning atur kula sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken tansah manungku puja astawa. Puji astuti ngunjukaken syukur dumateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit ngantos dumugi ing kalodhangan ingkang prayogi puniki panjenenganipun Allah tasih kepareng paring nikmat ingkang arupi kesarasan kalujengan kabegjan cehna wonten ing rikalodhangan ingkang prayogi puniki panjenengan kula saged makempal silaturahim nderek hanjenengi menggah wontenipun walimatul ngurus ingkang pun adani panjenenganipun Bapak daruwan sekalian kanthi rahayu lujeng boten manggih alangan setunggal punapa. Panjenengan Bapak Suwarto ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten ngadeg wonten ing sak ngajeng panjenengan. Kadhawuhan saking panjenenganipun Bapak daruwan sekalian Ibu Daryanti, kula piniji supados nampi saha caos waloyan sawetawis menggah pangandika saking panjenenganipun Bapak Parjiyanto sekalian Ibu ingkang lumantar panjenengan Bapak Suwarto. Namung ing mbok bilih atur kula menika mangkih kirang handadosaken kastung penggalih mugi paring lumunturing sih pangaksami. Ingkang sepisan lumantar atur kula keluarga ageng Bapak daruwan ngaturaken wilujeng menggah rawuh panjenengan dalasan keluarga ageng Bapak Parjiyanto ingkang sampun kanthi sugeng basuki saking dalem dukuh menjing Desa Pandian Kecamatan Ngemplak wewengkon Kabupaten Boyolali ngantos dumugi ing sudungipun Bapak daruwan. Kelajenganipun ingkang kalih salam taklim kula tampi dawah sami-sami kanthi kawangsulan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasa wangsulipun salam taklim mugi kaaturaken dumateng keluarga ageng Bapak Parjiyanto, mugi keluarga ageng tansah pinaringan kahriyon kabegjan kamulyan sumrambah ing sedayanipun. Ingkang katiganipun Bapak daruwan sekalian matur gunging panuwun dene panyuwunipun sampun katindakaken nuninjih Bagus Riyan Mukti Prasetyo sampun sembodo kadhopaken kalian putrinipun Bapak Parjiyanto ingkang namipun Roro Ayu Anggi Novitasari ingkang sedayanipun kanthi pikantuk rindanipun Allah kelampahan kanthi rahayu lujeng boten manggih alangan setunggal punapa ing dinten samangkih minggu pon surya kaping gangsal 12 Februari warsa 2026 keng putra sekalian kasuwun ndolanganaken nyuwanaken alhamdulillahirabbil alamin wonten ing dal samangkih pinanganten sarimbit sampun siyaga lan sampun dipun prasaken lumantar kula kanthi matur bismillahirrahmanirrahim keng putra sekalian kula tampi sak lajengipun badhe katindakaken
upacara tata cara ingkang lumampah wonten ing padukuhan sembungan nunjih wisudan saha ngilas pantes wonten ing wekdal samangke ugi pinanganten sarimbit kaboyong insyaallah wiwit griya kiyambak ngoten mbok bilih ngaten. Pramila saestu nyuwun donga pamujinipun keluarga ageng Bapak Parjiyanto sedaya rancangan mugi kasembadan kaniwujeng ing tundhonipun keng putra sekalian anggih bebrayan tansah sembodo ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh mboten sanes mbangun bale wisna ingkang sakinah mawaddah warahmah. Semanten ugi menggah pamundhut saking keluarga Bapak Parjiyanto saestu badhe kandhitaken menggah ulang reh bebrayan tumrap pinanganten sarimbit saestu mugi Allah paring rindu. Ingkang kosanipun lumantar panjenenganipun Bapak Suwarto ugi rawuh kanthi bekta oleh-oleh ingkang kala wau pun ngendikaken pundutan wonten ing peken dibal saestu katampi kanthi suka suhurna penggalih. Mugi panjenenganipun Allah paring rindu satemah ndamel amal saenipun keluarga ageng Parjiyanto mahanani anggenipun sami bebesanan menapa dene palakrami tansah langkung rumaket ing salajengipun pikantuk rindanipun Allah Subhanahu wa taala. Kelajenganipun rawuh panjenengan kalian keluarga ageng mangkih kasuwun sekeca lelengganipun dados tamunipun Bapak Daruwan lan nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi sedaya pangajab pikantuk rindu dipun ijabahi saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pungkasan pangandika saking panjenenganipun Bapak Suwarto ing mbok bilih pahargyan paripurna badhe ngersakaken kondur wangsul wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Lumantar ngatur kula mboten saged matur namung nderekaken wilujeng konduripun ngantos dumugi dalem sowang-sowang tansah pinaringan kaharyan pinanggih dumateng keluarganipun piyambak-piyambak. Kula ingkang matur wonten klenta-klentuning tembung galabang suling ukara menapa dene tumpang suing basa kabekta cubluk ing pangertosan menapa dene andhaping pawiatan kula maligi panjenenganipun Bapak Suwarto sumrambah para tamu sedanipun paring lumutring sih pangsami. Bila taufiq wal hidayah akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.